mau palereman temanten putri pindah widodari terus temanten kakung pindah luwak anjang-anjangan apa panjenengan pangling kalian kula ano bengis tau lu ngomong loro lo ayo ayo pikir dibonsengke lo aku lo cekin ayo Pol ayo masa arep selak urung bayar to kowe ayo masa arep selak to Kang Mas aja Umar Umir ngono kuwi to gedanget diko to ya no ditamatke sing tenan iku tak tamatke wong biayane bagus tenan no. Nek Subroto ki ora rungkut kaya ngono iki kene ora dicukur lho Pak rungkut kaya bantar gebang sejatosipun kula semain ya kita produk lokal produk lokal ning apa soal rasa wis tekan internasional rasa suaranya suara gitu. Iya dong bisa dibuktikan harga kaki 5 rasa bintang 5 iya wah ora iso memang panganan. Sudah pernah mencoba lah itu kok tahu harga yo sesuai rasa coba. Iki terangane pucuk tapi ora mandi. Iki si ono jimat meneh. Sedih. Pak Armo kok pegang om. Wes mari mari. Ngomong kan matur nuwun ya atur ulun kula nuwun uluk salam nduk ya ana ngersaning para warga ing laladan dusun padukuan ing pugeran Karangsari ya semen Gunung Kidul Indonesia ya Ngayogyakarta Ardiningrat heeh alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan mrene ana ngersane para warga ing dusun pugeran ya acarane bengi iki yaiku
bersih dusun Pugeran. Yo. Iki golong giliki para warga masyarakat terselenggara atas kerjasama antarane SPS. Apa kuwi? Sedulur Pugersari. Yo. Bergabung dengan warga masyarakat dusun Pugeran. Wo ngono. Iya, Nduk. Yo. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yo. Adiwi sepisan ngaturke panuwun ping pindhone ya. Ndongake muga-muga kanthi wis kelaksanane upacara adat bersih dusun ana ing laladan Pugeran Karangsari Semen kene ya. Muga-muga sak pungkure iki sak teruse para warga bisa tansah ngrembaka, bisa tansah ayem-ayem tata titi lan tentrem. Amin. Didohke saka rubeta. Lan muga-muga dicaketke marang karah harjalan kajuanan. Iya, Mak. Heeh. Ngono sing disuwun. Ya. Njaluk ngapura mergo awake dhewe le. Teka iki rada telat. Ya ora apa-apa. Jam 11 punjul seprapat agek mangkat ora apa-apa. Ya. Ora apa-apa, ngkut limbuan tekan jam 4 kok, Mak. Iya. Sewengi limbuan tok ngono padake ora kesel. Ya, ora apa-apa. Ngaturke panuwun sartane ya ndongake. Sak pungkure iki muga-muga para warga sing dadi among tani mapan ning tegal kepanasan tanduran dukun sewu tuwa ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Padha bisa ngayomi karo para warga. Ya, Sri Semara Bumi kang mapan ana ing kene ya tumedhak semulur ngayomi para warga masyarakat. Amin, Mak. Ngono sing disuwun. Ya. Sartane uga ngaturke panuwun karo penjare Mas Kalis. Ya, Mas Kalis. Sing wis ngewangi awake dhewe komunikasi, sing wis ngewangi warga kene komunikasi aktif karo pihak awake dhewe. Ya, ya uga wis ngewangi awake dhewe komunikasi karo warga kene. Ya, Sartani mugi-mugi semoga acara ini bisa dilaksanakan di tahun-tahun yang akan datang. Amin. Ya pancen regeng tenan. Ya. Kabeh mono nek dilakoni mergo saka kompake para warga manunggal gotong royong dadi siji ora mbedak-mbedake pendapate mesti bakal sukses, Nduk. Yakin wis to. Ya, Kaya mbeng iki wah luar biasa lokasine ning lapangan. Ya. Ketok le mewah. Ya. Iki panggungnya ya wah rejing ya. Di sawang saka kono kae ana gapura ya. Kae mlebu saka kono mau aku mau kaget lho, Nduk. Diadang ning ngarep lapangan kok ana bergodo-bergodo kok gak aku kon melu bergodo, aku mlayu dhisik nyelindrot. Ya. Kowe iki kon melu bergodo ora tau gelem, ora tau gelem masalah apa aku nek mlaku kowe wagu kok. Oh. Apa nek karo bergodo ae wis ora wangun-wangun kae. Ha iya. Isin ora kok le ora. Garut-garut adonan temane rasanya meja celamayan konaon rasa celakon eta pangarangun aja barut memang kenapa aduh abang bikin rai ada naon
Munggah munggah balang jeruk. Hah? Munggah balang jeruk. Lah kae lho Mbah, jeruke kae lho Mbah. Nggih. Kae lho. Lah iki lho, lah kuwi lah. Ora jenengan kuwi lho Mbah Uut. Lah kuwi lho klambine ra kok jeruk. Oh aku. Jenak ya, berarti seger ngono. Lah nggih seger kok ya. Jeruk semene ya nggih wedang kuwi piye kelewat. Terus nek lemeres piye coba? Lah. Nek lemeres wae gampang, lek gawe wedang kuwi lho. Ya awas jan. Memang sengaja kok malam hari ini memakai kuning-kuning biar seger. Kuning tak tegese kudu wening. Ngono pikirane iki sing wening. Dadi nek jenengan kuning iki men seger to, Mbak? Lah kula wiro Mbah Waloyo munggah kuwi, wah iki Mbah Waloyo kuwi ogelangan opo piye ya? Lah piye? Kok peteng-peteng ireng. Ireng ya ono artine. Napa, Mbak? Iki rengkuen, iki welasono, iki tresnanono, iki kasihono, ireng. Kowe apa kowe? Aku nek kon iki warnane sajak-sajak. Klawu, klawu kethek. Abu-abu munyok. Klawu kethek iki lho. Iya, mbok sing rada apik to dek iki lho. Mbak Suwin iki piyayi. Oh, koyo ngene. Dihormati kok. Masa warna apa, Mbak? Klawu kethek. Ya malah diteguske ditakone nek padune aku meneng jawab to. Klawu kethek. Udu klawu kethek. Lha apa nek ngono iki? Abu-abu munyuk. Ya padha wae. Pokoke iki seragam sak peranakan ngono. Nggih. Sak peranakan. Matur nuwun mon sendikane kula sowan mriki ngestakaken dawuhipun Magnetia. Eh? Kok Magnetia panitia? Ya basa Jawane lak Magnetia. Ken mau. Lah ya arep disewa kae. Oh panggonge disewa mula di tidak kabeh. Lah ya wangune ning tengah kaya Mbah, rene tengah kene Mbah. Kene. Ora. Nah diapit lho jare diapit. Iki nek cara Jawa hitungane wong biyen. Iya. Ki aku ki sendang kinapit pancuran kinapit sendang. Dadi sampean pancurane. Aku pancurane kowe sendange. Oh. Nek do isik prawan. Nek saiki? Nek iki ya tlaga. Pancuran kinapet telogo. Tegese iki wis jembar pengalamane. Iki ya ora pancuran. Pancuran iki jare nek jeh cilik. Nek saiki gedhe ya ora pancuran. Segoro. Grojokan. Ya sak karemu lah pokoke imbang sing ngampingi karo sing anu. Matur sembah nuwun Mas Cae, Mas Cange, Mbak Anu, Mbak Cange kalian. Mbak Cange, Mbak Limbu. Nggih, matur nuwun. Lah napa lho, Mbak? Lah diparingi wedal. Wis pirang-pirang dina bareng terus. Oh, lah ya malah kula ki seneng iso nyambut gawe bareng ngene iki. Bandangan iki tekan Semarang rak ya karo jenengan to. Nggih, malah mau nggon aku isik penutupan pitulasan wae aku sampe ora melu. Bal-balan ge mau. Meng melu awan mau aku balapan motor perlombaan. Wah. Jenengan iki iso balapan to? Wah, nang ya tetep kalah aku. Lah kok iso? Lah aku diuling bapak karo mbokku melu balapan ning ling ati-ati alon wae ndak tiba. Nggih, aku yo. Dadine kepiye? Ya kancane do mlayu aku yo alon kok ndak tiba. Lah balapan kok alon kuwi yo. Sing penting gak selamat. Mbokku sing muling anu gremet-gremet lewatan selamat. Alon wae ndak tiba. Nggih, aku. Dadi kancane do buanterke aku yo alun kae. Sing penting gak selamat. Nggih. Pokoke apa-apa nek kok sampean iki diloni. Bal-balan yo melu, voli yo melu. Okay. Wah, lah aku tak takon aku. Wong nonton balke sing ditunggu apa? Ayo. Sing dinteni apa? Ya penontone, ya personile. Ora. Lah, sing ditunggu panganan. Lha kok gak iso panganan? Lah nunggu gule lho. Gule. Ora maksudnya menunggu gol ki menunggu bal mlebu neng. Lah yo rak yo do nunggu gule to nek ora. Oh, iya ngono. Kayak ora ana nendang kok wasit kemuni tendangan bola mesti tendangan pojok ora. Kalau sa apa to? Tendangan? Tendangan bola. Ora nang ora nang tendangan. Iki lho iki, iki lho. Si cungkringe lho. Iki to. Heeh. Nang ngopo? Tendangan nggon Ronaldo wati kae. Artis, Mbah. Iki lho sing gender ki artis. Oh, sinetron Ronaldo wati. Ya. Mirip banget to. Sing kae jenenge si cungkring. Mulane donde karapan dhewe-dhewe to. Lah ya Ronaldo wati terus kae. Kimpul. Kimpul. Terus eneng nes si, Menrok. Dadi nek semplok. Nek kepengin ngrica-ngrica ya sing bonang. Nek kok sing bonang?
Kajare mentro. Oh iya. Nek kene kepengin godhog sing ora kolesterol ya sing ngendrang kae gempol. Gempol. Wis ana dhewe-dhewe. Aril ya ana Aril, Mbak. Apa? Aril no. Heeh. Sing endi? Ono. Nek halo, Mbak. Sampean Salim Mas Aril. Kleru andine. Kleru endi? Niki. Sopo di asmane, Dik? Nen? Asmane sapa? Aril. Aril. Eh, nek nggon aku ana pisang Aril. Dadi iki pisange gek iki Arile. Kaya enak. Halo. Jenengan dipadake kodhok kaya disuluh kowe. Pak. Ketok ireng banget tok nggih. Ya pas mula dipanggon kene ning lapangan soalnya kan ya kaya kodhok. Ning aja kleru. Ning gedung ora patut. Ora patut. Kodhok kuwi arep ora duwe gulu, suarane landung. Oh. Lho. Arep saba banyu, wis sengara kembung. Kuwi jenenge lodhok. Eh lodhok. Ora kok kono kae nang apa to kae? Endi? Isih kulon kae. Kae doorpress. Wih. Piye? Niku to? Woi. Sepertinya ada doorpress. Ini pupuk ini, pupuk. Oh, nggih. Nggih. Rumangsamu beras rupa piye? Sik apa ya beras? Oh, pupuk, Mbak. Pupuk. Pupuk ini nanti buat hadiah. Oh, hadiah. Hadiah Mbah Waloyo. Sing duwe tanduran. Orang kayak nak perlu penyubur kayak perlu ya, Mbah. Sampean kerak kurang subur. Ya aku kan nguntal pupuk napa kan. Kayak pupuk digo pupuk tanduran. Engko ana acara beda wigatine kae engko arep di atur kayak dikendikake. Oh, napa mboten sak menika sak napa. Niki rak ngendikane wau ora ketang pamundutan dipinangkani lagi mengko itu penyerahan. Oh, nek ngono karo tak maca pamundutan kaya. Monggo. Pak Haji Sunardi dari Banjarmasin nyuwun podang kuning ngatur Pak Haji. Saking Banjarmasin. Nggih, saking Banjarmasin. Piyayine rawuh mriki napa? Rawuh, wau. Metuke kula teng Kalimantan nggih, enten nggih, Pak nggih. Halo, perantauan dari Kalimantan. Terus Semarang juga ada. Semarang. Penonton saking Wonogiri nggih merapat lho Dewi Sop. Yeah. Saking Semen nggih kathah. Dari Moriantoro ada. Nggih. Oh. Saking Karangsari. Saking Karangsari. Amriki Karangsari. Leteng Celemong. Lho kok teng saestu pripun? Lha wayangane Semen yo cedhop yai Semen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ja. Kulot Pak Cipto Klegong nyuwun lagu Dadi Ati dibawani ingkang nyekar Mbak Mega. Oh lah ora mangkat Pak, urung ora mangkat ya ora sah dicaosi. Kok ndak gelo lah nek kudu Mega. Oh iya. Kalih pacobaning urip ingkang nyekar Mbak Niken. Oh nek kuwi aneng. Katur bos sumur bor. Wow. Sumur bur. Sumur bur. Pak Warto nggih wonten Semen. Ugi Mas Tumio juraganipun Mbako wonten Tugu. Sugeng midhangetaken. Sugeng nggih. Terus sisan saking keluarga Bapak Dardi nggih Semarang. Nggih. Nyuwun fragmen ketoprak. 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 Kagem Bapak Haji Sunardi Banjarmasin. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun mangke pun sendikani sedaya menika saugir kanca-kanca kalian kula saged badhe pun sendikani. Monggo niki njenengan tak pasrahke. Yo. Pasrahke njenengan iki pun kersane teng oh rono to. Yo. Wah, ana ora duwe ya wis gawanan wae. Oh, ora ngono nggih. Dadi wis sah tinari. Mergo napa nggonku ya wis akeh gluten. Oh, nggih pun. Iki dipinangani sing dhisik sing kira-kira ae sing santai-santai dulu. Heeh. Apa kuwi? Santai terus gayeng ya. Heeh. Dadi ati kuwi mau. Oh, mumpung isih pelok. Oke. Okay. Heeh. Pelok racing. Monggo. Pelok racing. Sing ndi? Sinten ingkang badhe minangkani? Jare Kimpul arep nembang. Oh. Monggo Mas Kimpul. Woi. Alah-alah, ana piyai kok. Ayo duet karo Mbak Uut biasane. Besok ngrasani kok. Ayo. Apa sok ngrasani aku to? Heeh, sok ngrasani apa? Timbang ngrasani gak terang-terang langsung. Ayo, ayo mulai. Ayo. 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 Hey! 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 Hey!
ganti iki. Kowe ngajak kene. Ayo ganti Mas. Ayo. Agak ngerti iki lho aku. Kimpul kimpul kok bebetan iki agak ngerti iki. Biasane katokan. Enek rumangsa abot ninggal kendang gawanan Rene. Lah lah buat Rene. Kene to Mas, ora usah digocaki, woi. Oleh digocaki nanti. Lah tangane iki lho. Ukur kaya iya mau. Nyanyanya. Alhamdulillah ya kerso jumeneng. Isik sak durunge nembang tak golekan entrike le mapan nang endi. Ayo disik. Ya nek kimpul ki wis ana entrike ya. Ayo. Nang endi? Ya kala mongso nang endi. Kala mongso kok nang endi. Kowe kudu sembodo karo kemakemu lho, gak jur nembang kowe. Ayo. Kudu sakit e. Ayo Mas. Wis diniati kok. Lah jebulane nek guyu manis tenan. Ya Allah, ya Allah. Dilalah kok diabetes wae manis. Iki mau ngendang kowe kruyuk semut ya saking saking manis. Ayo sampean rene, men wong loro gek wektu ayo. Tak sawang sok kene. Ceritane aku karo Mas Kimpo. Iya. Dicandra Pak Ning. Wah, manten anyar iki tokoke. Siat mojo temanten sarimbit mijil saking wis mau palereman. Ting tong ting. Temanten putri pindho widodari. Terus temanten kakung pindho. Luwak anyang-anyangen. Eh ora kok dalang yo ning semen lho. Kaya ora apa-apa lah kowe iki payu ning daerah kene kok. Lah niku ya. Lah semen do ora do ngrungokke kendangmu. Full lover di mana-mana. Kalau kayak wes do digawake krutuk kae lho. Mula jenenge kimpul ki ana tegese. Apa, Mbak? Iki pol ki pola iki lho arep polah ku delok to. Iki bawa Mas. Bawa. Bawa Mas. Iya. Sing romantis karo Mbak Uun sing romantis. Sing apik ya. Digandeng tangane. Alah ayo. Lho 100 lho nek gandeng 100. Wah, tenan. Yo disuwuri to. Iya. Wes ora gandeng sih. Gandeng aja kalah karo truk. Ayo. Wah, jebulane aku ketemu pisanan ki biyen ki jenggote urung tukul lho. Heeh. Lha guys iki kok wis dadi lemune kaya ngono. Ayo jenenge pubertas kok. Gampang tukul loncok mangan urea dek iki. Apa tok kayak minyak bulus to kuwi. Kalau menentu jenggote kan sak dolan iki minyak bulus. Ya ora minyak bulus. Lah apa? Aduh, oh minyak firdaus. Eh, lha apa? Nek minyak bulus ki nggo goreng tempe. Lah kan metu iki ne jenggote. Eh, Deuun, nek minyak bulus ki sing diusap bukan di sini. Tapi di mana? Gon batuk. Ayo. Ayo nembang bol. Ayo Mas. Ke. Bismillah. Wah. Lah apa-apa kan kok. Apa-apa iki kudu diawali dengan doa. Bocah iki nek religi banget arep nembang kowe bismillah. Sepinten Mas Hayu? Gegerane. Gegerane wong akrami. Mbok madhep rene. Ngene. Lah, kene kene kok sing disawang kono lho. Gene kemaki ini suarane mung kaya katok. Lah piye? Cekak ngene. Sing dawa to, Mas? Ya kalau mongso dawa, kalau mongso cerak. Wah. Kendel. Maksudnya cengkoke, cengkoke. Tutu bondo tutu. Ora baleni. Tutu, tutu ngono. Anu to. Cengkoke biasane. Oh, di sustain. Manut, manut. Tutu pendo tutu. Rupa. Siapa yang tenang? Iki cengkok kaset undet iki. Neng sing marahi ngangeni ya cengkok. Lah ya ngono lho. Among ati pawit. Tane.
cara layangane nyiruk. Di anu syut dikendroke gak dikencengke. Ya lho, Pak. Apa? Tane. Ya Mas, Mas. Coba balen aku sing goyang. Kowe sing heeh ngono. Tane. Iki kene iki lho melihat. Iki mau piye, Pak? Sidine kekecrup banyu. Ora lah wong tangane nganggo gedheke nyileke volume. Coba tanganmu kok rasa kok sai. Terangane nah ngono kuwi. Luput pisan. Oh, awet ta lah kandhane ya. Bener. Heeh. Tanken. Telek, telek terane. Tanken. Eh ora nganggo tan. Luput pisan kena pisan. Luput pisan. Lu nek dong sok ora luput e. Iya iya iya. Luput pisan kena. Eh ana bawa kok dipaitu. Luput kena. Luput kena pisan kena. Luput pisan kena pisan. Oh berarti pur. Tan keno tan keno oh ngajari ya karo yen gampang kowe yo manut bae karo wong ra iso yen gampang luwe luwe gedhe gampang Yen angel didori. Apa gak? Yen angel ora usah digarap ngono lho. Iya. Yo nek angel go PR. Lah iya. Yen angel. Angel banget. Angel ka. Ketek. Keteku. Ayo. Ketek. Kelangkung. Kelangkung. Rekoso ya judul nyanyi. Lah iya. Pilih ngendang. Iya. Tan keno, tan keno di anumbas. Kok tinumpak toh? Tinumbas. Numbas arto. Oh. Ya. Di penonton bubar. Kita malah saya kebak dik. Saya mboten suantene Mas Kimpul, Pak Bu. Suara rakyat. Neng luwe luwe rakyat. Suara rakyat. Baleni Mbak, coba baleni. Oh, baleni nggih. Suantene Mas Kimpul sae napa sae? Suara rakyat. Mas Kimpul sae napa sae? Sae. Le mau ngomong kok kaya mamet kayak ngono. Pun. Ayo, kakek gunung tanpa gunung. Wis kayak liku. Siap, matur sembah nuwun. Heeh, wis kayak. Nggih, matur sembah nuwun. Ora sida gandeng kok ya mah. Matur sembah nuwun. Satu sewu. Ayo. Oh, dadi kowe gandeng aku gur demi uang. Ya engko dibagi. Iya. Iki saka ning Mazda 50. Heeh. Kowe selawe, aku selawe. Lah, piye ta? Iki kok ning Mazda 50. 100. 50. 100. Lah sing 50 yo go yo kowe. Wo. Lomo, lomo critane. Apa yo man to? Ora gelem lho. Kok ketemu ning Mazda tak. Kayak linggo, heeh, wis kayak linggo. Ora. Makasih ya, Mas Kimpul. Awas. Awas, Mbak Uut kok kayak misuh wedi ming pitu ya. Kok kaya najis to? Ora ya. Ora tau nyekermik kaya nggawa oncor. Nah iya. Ayo. Langgame nggih. Nggih. Gula iseng kaya ngapa? Oh,
Mbak. Ora lungguh sing akan nunggu sapa. Ngaku iki wong ngerti kok, apa ora dikon kowe temandang aku. Nek linggo ku ora temandang nyambut gawe. Ya wong loro ngate kabeh. Oh iya. Niko sing mau ngendikane apa? Wonten dalanipun nggih. Nggih. Katon wontenipun. Pupuk kok dipanjenenganipun. Dari sini langsung. Heeh. Oh nggih. Nggih. Info dari panitia. Iya. Yeah. Mas, aduh. Awas nek kecer awas, Mbak. Awas. Hotel. Ngati-ati lek nyekel kecer. Nggih. Napa? Badhe dipun wontenaken adicara adicara. Adicara. Prosesi simbolis penyerahan pupuk 13 ton. 13 ton. Ya. Saking. Dari Bapak Profesor Sutrisna Wibawa kepada gabungan kelompok tani Karangsari. Tangan yang meriah nggih. Terima kasih. Kanthi menika wekdal sampun dumugi menyanipun Bapak Profesor Sutrisna Wibawa, nyuwun pamuntan mboten ngirengaken pakurmatan kasuwun minggah dateng panggung temuntan yang samake secara simbolis sah terima pupuk. Semoga menyanipun Bapak Profesor Haji. Monggo. Sutrisna Wibawa. Wow, legaipun wonten mriku monggo. Monggo Pak, mriki Pak. Yang menerima nggih. Sinten? Panjenenganipun Bapak Toluardi. Bapak ini Toluardi. Perwakilan okay. Atau ketua Gapoktan Pugeran. Monggo minggah pagu secara simbolis pun serahkan mangke Bapak Tolu.
Bu. Sugeng dalu, Pak. Nggih, Pak. Dere mangayu bagya Mas Yusuf. Nggih, matur sembah nuwun. Sudah luar biasa. Wah. Kula menika nate nderekaken Mas Yusuf datang Gusti sinten menika, Mas? Gusti Yudo. Nah, Gusti Yudo. Menika tasih deg-degan lah sameneika sampun percaya diri. Amin. Luar biasa Mas Yusuf. Nggih, ya, matur nuwun. Nek sekolah ya mun kesupen nggih. Wah, mboten nggih. Niki nek guru niku mesti ngingatke sekolah. Nggih. Niki nggih mboten kesupen seminggu pisan mesti mlebu. Mbah Waluyo matur nuwun. Nggih, Pak. Mbah Suhin. Nggih. Mbah Wut, Mbah Pangli, kula Mbah Wut. Pangling, Pak. Nggih. Katuran pinara Pak Sutris. Nggih, biasanipun nonton Jogja TV kok. Tiba-tiba mandap wonten Semin. Lah, kula mriki, Pak. Gubuke teng mriki. Nggih, katuran pinara. Pomyo Dispora nggih. Dalem? Dispora. Napa? Dispora. Nah, yang oh. Bekerja di luar. Oh, iya. Oh, nggih. Saya Akamsi, Pak. Akamsi anak kampung sini. Monggo, nggih. Mbak Limbo, kula saged nyekar setunggal podo. Monggo. Saged monggo. Monggo. Saged mawon, monggo. Nek saged wolung podo, monggo. Kepenaan lho, Mbah. Pangkur nanging pun damel palaran nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Jadi misalnya ngaten. Sakung prolenggah minulya dong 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 ngeten nggih. Oh nggih. Nah, pelak berarti nggih. Nggih. Mbak Wut sarengan. Dalem? Sarengan. Bapak Remin monggo. Sakung prolenggah minulya. Kepareng matur jeng ngantika sami. Dateng warga Pugeran Karangsari mugi-mugi manggih bagyo mulya lestari saklami-lami. Amin. Dan suwun menika. Mbak Limbo kepareng matur karana program pertanian menika wigatos kangge kesejahteraan petani. Lan menika meh rendeng. Mila kula kalian koperasi jaringan jasa usaha Mas Santri mohon ke depan menika kepengin bantu para among tani pupuk menika 13 ton 13 ton luar biasa mangke saben setunggal gak potan mugi-mugi saged setunggal ton. Amin. Nuwun sewu menika gandeng tereng komplit nembe 7.5 mbok menawi minjang utawi minjangipun amargi nenggo kintunan saking pabrik Gresik. Wow. Terus saestu menika dipun damel saking pabrik asli Gresik. Asli. Taksih produksi sih, Pak. Nggih. Mugi-mugi mangke saged ngentengaken para among tani anggenipun badhe tetanen ing musim rendeng menika. Ngaten nggih. Menika ingkang makili Kak Botan? Pak menika wonten ngajenipun menika ingkang nabi Pak Tolu, Pak Tolu Adi nggih monggo. Minggah panggung, Pak. Menika Mas Santri. Mriki Mas Santri. Menika Mas Santri menika ingkang kula gandeng saking koperasi jaringan jasa usaha Jakarta lajeng ing Yogyakarta kula ingkang kler dipun dapuk dados ketuanipun
Lan menika mboten namung ing Karangsari nanging ugi ing wilayah sanesipun mugi-mugi saged kalaksanan. Amin. Amargi kangge ningkataken produksi pertanian kangge ngirangi angka kemiskinan di Gunung Kidul. Nggih. Di Gunung Kidul petani itu 80%. Mila kalau petaninya kesejahteraan terjamin insya Allah mboten wonten kemiskinan wonten ing Kabupaten Gunung Kidul. Amin. Terus nggih. Nggih. Ngaten. Monggo. Monggo. Mas. Sinten ingkang badhe ngangkat? Kula angkaten napa pun. Tenan ora. Monggo, Pak. Tapi kalian jangan pun Bapak Tulwadi. Pun foto Pak, pun abadikan ini dokumentasinya, monggo. Pun Pak, nggih matur sembah nuwun Bapak yeah. Profesor Sutrisna, monggo. Matur nuwun. Ini dibantu oleh Mas Purwanto, anggota DPRD Provinsi DIY saking Gerindra. Okay. Lajeng Mas Ikwanto, ingkang bantu transportasi saking Trucuk dumugi ing papan menika. Nggih, mugi-mugi sedaya saged mahanani, nggih saktipun tampi kanthi reman barakallah, okay. Mugi-mugi dados barokah kula lan panjenengan sedaya. Amin. Okay. Matur nuwun. Oh nggih. Foto Mas, nah. Nggih, Angga. Madun, Bapak, nggih. Sesuk petani-petani kene iki tandurane subur. Monggo wis meh musim rendeng aku ki ya wis nyiapke winih jagung, kacang, terus banggal, terus gabah, terus deli. Lah kene ya lengkap men. Ayo gur kurang siji aku. Apa? Urung dilemah tadi. Eh cebloke sak nggon-nggon ngono. Ya nek deli iso tak goreng lah banggalku tak cebloke ngendi ya. Ayo cebloke ngendi ngono. Masyarakat niku sakniki dikasih kemudahan. Iya. Matur nuwun bantuanipun sedaya menika pokoke mudah-mudahan disik, bermanfaat. Ora ngenteni nek digawe becik ya kudu niteni. Napa kene mawon nggih. Tahu sama tahu kan. Ngono kuwi. Nggih, menika sampun kaleksanan kasembadan kalih sing sampe kala katampi panjenengan menika. Anu Mbah, pamundutan iki minangkane pamundutan iki ndak. Iki akeh sing njaluk lagu. Nggih, apa? Monggo, apa sing slendro mau podhang kuning. Dang kuning ki honten. Monggo. Saged. Sing oh prahmen wau Mbah, prahmen wau Mbah. Selak wengen. Oh, prahmen. Prahmen apa? Sumintene Dan. Ya kowe kowe dadi suminten lho. Kowe dadi heeh cempluk warsiah. Gak aku dadi warik anu warok. Warok, warik. Tak kira dadi Mas Broto. Wah, ya ora. Aku dadi apa, Pak? Suminten. Suminten. Heeh. Kan nang penyerahan meneh. Aku sik. Oh, okay. Lagi penyerahan apa ngono kuwi? Amplop. Okay. Oh, amplop. Penyerahan amplop. Lagu permintaan lagu. Nggih. Nggih. Nggo men diwaca karo Mas Dah. Terus awake dhewe minangkane pamundutan sik. Heeh. Totok. Tu. Sarep omong iki Pak Jaka. Nuwun para biyarsa. Sumangga. Sak cekapipun. Kayo. Sesak durunge wiwit aku tak takon iki suminten iki nganggo edan. Nganggo. Abot. Abot ya digotong. Dan suminten. Kula, Pak. Rene-rene nduk rene tak omongi. Nggih.
Iya bapak. Nduk. Saking pundi pak. Nek mau dandan wis ayu tenan. Nggih. Kowe ngerti nek arep dadi manten le mu gawe alis nganti nyocoki tanggane. Seneng tenan lho Pak, kula meh dadi manten entuk den mase broto. Ya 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 ya. Ngene nduk. Pripun Pak? Sapi wis dibeleh 8 sing rewang ana 400. Weh. Kok kathah temen to Pak? Aku wis nyewa son. Weh. Wis nyewa panggung nggone Joko. Weh. Joko nek Uut? Oh, itu kono kae. Ayo kono sing entuk murah, Pak. Malah rambayar kok nek Raisen. Nek Raisen. Ki ngene, Nduk. Piye, Pak? Kancaku wis tak lumpukke kabeh, aku wis ulem lho, Pak. Nek wis dilumpukke gek diobong. Tegese niku wis tak kei kabar nek aku pengen duwe bojo ngono lho tak ulemi lho, Pak. Yo, ning ngene, Nduk. Wong kuwi mung manut kari jatahe sing kuwasa. Lah iya, no. Heeh, dadi ngene ya. Wingi iki sakwise aku ngenai kabar kowe yen kowe arep dadi manten. Iya. Ning mau ana patih saka Trenggalek iki teko rene. Lah ngopo? Patih Bestak. Sing isine ora ana liya nggonmu dadi manten kuwi. Ngene nduk, wah kepiye lho. Kok nang ngene piye to bapak iki nek arep dadi manten kapan? Ngoten lho. Apot sanggane dadi bapak iki arep ngomong ke sing sak benere. Duh, loro monggo. Ngene nduk. Iya piye Pak? Seneng lho Pak atiku tenan bengi iki. Seneng ya kena. Neng ngene. Den Mase Broto bagus banget Pak. Nek le bagus bagus. Mau patih rene iki teko ngenai kabar. Weh, ngesok itu kan. Engko dhisik to. Piye to? Ngenai kabar nek temu dadi manten karo Den Mase Broto kuwi. Iya. Wah, abot iki arep ngomong. Piye lho Pak? Sida to Pak? Diwurung akeh lho waduh. Dipati ngono arep tak uring-uring arep tak pecok-pecok. Kandeng jawi to, Pak. Sesuk tak tubruke sapa to sapa ora kudu Den Mase Broto ya. Bojo kok terus ditubruk-tubruke bapak iki lho. Den. Apa, Pak? Wis ora usah nangis ya. Aku sedih tenan iki, Pak. Ora usah sedih. Lanangan akeh. Padake sapi. Ora usah kowe bingung bapakmu iki pinter golek mantu. Aja meneh mung wong sing sak jajaring warok. Aku nek ora Den Mase Broto trimo ora kok, Pak. Aja kaya ngono ten. Aku pileh tumekane pati wae, Pak. Aja nek mati iki ora iso tangi eman-eman pirantimu, Nduk, ya. Oh iya. Kok nganggo piranti? Tak ngene, tak ngene. Wis. Diwurungke ra apa-apa, diudari le dandan, saiki sing umum bae ora sah teng celoreng kaya ngono. Pak, aku sedih tenan, Pak. Wah, Den Mase Broto saiki endi, Pak? Ora sah kowe ngomongke Den Mase Broto. Lah kae Den Mase Broto teko lho, Pak. Hah? Den Mase Broto teko. Mulai. Tenan lho, Pak. Broto. Den Mase Broto. Iya. Yeah. Kowe aja kaya ngono ten gawe bingunge Pak. Broto lho, Pak. Kae kimpul. Broto. Broto wali. Tak cedhak aneh ya, Pak ya. Den Mas. Broto Brot. Den Mas. Broto Brot. Oh, panjenengan wonten mriki to. Mbok aku pilih iki yo. Sing cilik, sing cilik. Den Mas. Aku rindu dirimu. Rene, mau aku arep tinggal ngendi? Ayo, aduh ati, aja pipis ning kono. Terus. Kene-kene Den Mas. Ayo Den
mriki to. Beratabrat. Ayo, ini kan aja gil-gilan kaya ngene iki. Wah, aku pilih kowe. Anak kowe jantenan kejaba edan blaruk barang matan. Kene-kene ten, Mas. Sak menika dados manten kalian kula. Yalah, ora gelem tak pateni lho kowe. Ayo, ayo, ayo. Ayo diplinten. Sini dong. Nih, melompat kene. Ya. Diringi, Mas. Iya, iki manten anyar. Ya. Alan-alan. Wes, wes. Engko nek wis bubar. Den Mas. Weng diono. Erpeti engko sik. Den Mas Brata. Senes kula brotone nipun. Brotone iki kowe kuwi lho. Senes menika brotonipun kowe manut sedaya. Wong nggih, kowe seneng dicekel-cekeli karo anakku. Mboten, mboten, mboten. Den Mas. Nggih, menapa panjenengan ana momo kok nyekel yo. Mriki to, kula tak takon menapa panjenengan pangling kalian kula. Nggih. Ana ben wis tau lunga wong loro lho. Ayo. Ayo. Wingi dibonsengke lho aku lho. Cekin. Ayo, Pol. Ayo masa arep selak. Urung bayar to kowe? Ayo. Masa arep selak to, Kang Mas? Aja umar-umir ngono kuwi to kedanget diga to. Ya, napa ya iki bagus kaya ngene iki lho. Wah, matur nuwun, Mbak. Senes kula, Mbak. Kok senes kula, Mbak? Ingkang bojone sampean kuwi senes kula. Sopo? Nggih. Ya wong brengose ya kuwi, njuk jamuten. Nuwun. Iki ya broto ning broto wali, Mbak. Broto brat kuwi. Badhe tindak pundi? Kowe kok ya. Maniki nek gatas sumunten pripun? Kowe marep ngono. Ora kok ganti kepiye? Kowe ora ya. Mantra warna manuta sedulo Allah ana bae kok bagus e kaya ngono wis cilaka tenan suminten kok iso ngono ten eh manipun mangke mboten ngagem ngaten menika. Sesuk sing nganggo sing gembebiar nika lho. Wis banget iki sumpah. Iki pripun Pak niki, Pak? Kok pripun-pripun? Iki sentir. Enan. Sentir darani Pitromak lho iki. Wah, ten. Iki kimpil, anu kimpul. Menika ten Mas Broto kok. Sejatosipun kula senes Broto. Eh panjenengan menika sinten? Kula kimpul kemawon. Ora, putra adipati lho panjenengan niku. Nira, Nira. Nira, Nira. Eh jenengku asli Nira. Heeh, jeneng asli Nira. Dasare nang gapo? Wah. Salana. Popo. Gitu. Pokoke dirahapi sak anak-anane ora sing-sing. Kelang alit munggih. Ya.
ngantos kok ngene. Nang apa tak wong wis jejer karo bojone kok. Wah, wis. Bejane. Ora kena lunga nang kene. Golekno rut, Pak. Ora sah dirut wong iki wis meneng wae kok dadak dirut. Cangkir kaca pangi ditamatke sing tenan. Iku tak tamatke wong biayane bagus tenan kok. Nek Subroto ki ora rungkut kaya ngono. Eh iki kan urung dicukur lho, Pak. Rungkut kaya mbantar kebak. Sejatosipun kula jenis Subroto. Panjenengan menika Subroto ana ambune wae ngono lho. Ambune kaya ambune yo parfume wae yo Den Mas Broto lho. Parfume Subroto niku. Ora ngono kuwi to. Ya. Gunung Sama. Kuwi calonmu lho. Nggih to. Coba mripate lara iki irunge rada buntet. Lah pripun? Wong parfum ambune kaya cap baji ngene kok. Weh. Sambar. Kula nyuwun dhawuh. Dhawuh kalian panjenengan. Weh, kok lunga? Lunga wong kae udu Subroto. Lah Subrotone sing ngendi? Ora ana kene. Wis to. Kowe kok aja kaya ngono gawe bingunge wong tuwa. Aku sedih tenan, Pak. Wah. Iki nek ora ndang tak tambani ora mari-mari anakku. Aku mumet iki, Pak. Tak peresne pucuk tapeh kowe. Muga-muga lantaran iki rada ndenganga. Wes, ten. Suminten. Iya, aku wis mari tenan. Kene iki nganggo pucuk tapih wae mari. Aku wis mari lho, Pak. Iya, matur. Oh. Iki terangane pucuk tapih ora mandi. Iki sik ana jimat meneh. Sedih. Pak, apa pegang kok? Wis mari. Ngopo kok ora jimate tak gembol. Mbah aku nek tambani aku. Jimate iki tak gembol, rupane kaya akeh. Wes Pak, aku mari, Pak. Mentelis. Ayo kudu lara meneh. Ora. Ngono gene wedi. Cemplo Warsia. Sing endi? Lah ya. Tapi cemplo turun wae. Ora, cemplo. Iki suminten edan mau mergo kowe seneng karo Den Mas Broto mula mlebat nang kowe ora seneng karo Sumintan. Anu Suminten. Intan kowe. Tak tempuh kene kowe nek nganti kumat klenying meneh. Kowe sing nambani kudune. Lho kok dadi aku to? Lah kowe ngrusui Den Mas Broto. Aku ora ngrusui. Tresno ki ora iso dipeksa nek Mas Broto senenge karo aku. Aku tidak bisa berbuat apa-apa. Ya wes nek ngono. Diriku mengalah aja lah, Pak. Eh? Karena saya sudah merasa tua. Oh. Biar adikku aja yang dahop sama Den Mas Broto. Oh, gitu. Aku mau ngalah. Oh gitu ya. Warok kok gitu ya.
Ayo tadi. Ya wis, nek ngono, kowe nrimo. Maen den masih broto ora apa-apa. Sesuk malah nek ewoh aku tak nyumbang 3 kilo ya. Wis kowe trimo tenan. Nggih, kula pun trima, Pak. Ya wis, nek ngono, matur nuwun. Menika petilan warok sampun nggih mundut petilan wau. Pisan malih. Petilan nggih. Sampun ngantos klentu. Prahman nggih. Matur nuwun, monggo. Suaraku kok isik warok kok iki. Ayo wis diwalekno. Nggih. Mbok sing mbok cange. Mbok cange. Nggih, sampun. Nggih. Lah iki mundutan jambu alas dari panitia SPS Jakarta dari sedulur Puger Sari ya. Karo lali janjine dari Narti Ciputat untuk seksi konsumsi dan panitia. Nggih, sing dhisik. Ayo iki apa? Lali janjine sih kek. Nggih, sinten? Manut apa Waranggono milih dhewe. Wah, aku iki ora usah milih rauan wis mereme gelem. Ya ya ora apa-apa nak ora. Wadake barang tiral. Ya. Nomor loro. Nomor loro saka kene Mbak Niken. Oh ya, ayo. Heya heya. Niken minangkane pamundhutan nyendikane dawuh. Nggih, Mbak. Heeh. Apa sing arep diaturke sing ndi? Lali janjine. Lali janjine. Nggih. Arep dhewe apa kanggo kanca? Nggih, dikancani. Kancanana, Nduk. Wonten Mbak Ut, wonten Bu Suhi. Iya. Trio. Tangga dhewe kok iki ya. Nggih. Sama-sama dari Semain ya. Kita produk lokal. Iya. Produk lokal weng ning apa soal rasa wis tekan internasional. Rasa suaranya. Suara gitu. Iya dong. Bisa dibuktikan. Harga kaki 5 rasa bintang 5. Iya. Wah, ora iso. Hah? Yo kaya panganan. Memang sudah pernah mencoba. Hah? Lah itu kok tahu? Harga yo sesuai rasa kok mencoba suaranya. Oke. Ora teng pecatrot ya yo. Ora kok. Lho lakon nang ngandak kene. Pecah elek iki to. Nek kakean tanggapan ki sing teng pecatrot ki apane kok. Lha ngendi kok iki lho tanggapan. Ora. Iya. Monggo, masih kan ya. Ambo. Enggak.
aku kaya krungu tok gentok ngono kuwi. Arep parga kaya iku. Jan-jane kowe neng endi? Ngendikane pamundutan sampun keparang katur kula wau. Nggih. Sekne pamundutan. Anten. Napa niku? Kathah kok jambu alas niki. Jambu alas. Aja nganti kleru, jambu alas. Nggih, nggih. Jambu alas. Aja kleru apel. Heeh, aja kleru apel. Yo. Sip. Kenangane pamundutan jambu alas, monggo kanca cekat kancane cekat sedulur iklis. Ponakne cepet gek tak ngeruske lakon, lakone dawa banget, Mbak. Yo. Ya. Kelingan doa pak komplek sakamoyone adres koran kasih sayangi kapan aku kelakon bisa melu mbon sakit nanging aku nduk aku sumpah wis kebaco tresno kanalongso rasane ati rasane ati lamun ra bisa melu duwe kau
kulite ijo sing digagak terangane wis duwe bojo. Ana banyu kebak sak ember nek raine ayu ning sikile jeber. Nanya ngaku nduk aku iki kebacot tresno. Kebacot tresno nalongso rasane ati. Loro ati lamun wong liya lakon suwe. Matur sipan. Matur nuwun Mbah Waloyo. Nek tak neruske lakon iki wong lakone dawa kok ndak ora ketora apa maksudnya ndak ana sing keketok ndak ora penak mboten kerauk nggih heh mboten kerauk makane kan dereng mangke pun sendikane wonten Titi Laksono GRGR nggih matur nuwun lepat nyuwun pangapunten monggo Mbak Uut ya masukin matur nuwun sugeng lajengaken lampahan monggo gak jenengan ya neruske lakone jenengan nggih neruske lakon kula monggo iya mak iya ayo teruske lakone nduk oh iya khusus ini laruhi kan jenisunan kali juga wai laruhi pura pun dedal sana sementara wai laruhi kisah nanugroh al-fatiha yo ayo tak dira lagi mak ayo ndo tak dira lagi tan samar pamoreng sokma sinok waya winah yang asapi sinim pentel ngeng kalbu bambu kaneng parana talen saking liap laya bengaluyup pindha pesating sumpana sumusu ping rasa jati kang usah manjing tuh gebet sanggan sangarum ro gantoko capone ko semanten mapan wonten garing suro teleng ane gesang Prabu Stijo bumo nurukan suro ngawe sang jaring murmatio bolo mateng bleber mateng colot kohe blabu bleber di kerana